nolak tolak ku ganden monggo sing kakung nyenggaki Jose lak wis terkenal kekompakan mula selalu eksis solid lah ya ta sing kakung nyenggaki sing dandan kakung nyenggaki lah perlu mbok perjelas soalnya lek min ki ya krasa sing dandan kakung nyenggaki sing putri sing nembangke ayo mbak E suara sulit ayo bangun negarane sing tayub sing rukun bahan sing Papa ring oper dek princess kok mbok gua itu dek duwite dek princess hati kemalane sunah solo panjerane Bu Guru ingkang minulya ingkang kula bekteni ingkang kula takdimi kok kaya Pak Ustaz Pak Ustaz Al Mukarram ngono ya Mas nggih Al Muharram nggih Ibu Hajah sapa Sukimin durung Mas yo nek munggah haji yo haji ora hajat ya lan nek donya ki ana loro lho Nduk apa lanang wedok padang peteng iya to iya awan bengi iya lanang wedok umpama sing ora enek ki lanang siarke masjid innalillahi wa inna ilaihi rajiun lanang almarhum nek wedok almarhumah yen lanang wedok yen nek ngene iki apa ya siarke masjid innalillahi aluminium Aldebaran kok Mas aduh Alteco kuwi kok mangga ingkang minulya takdimi Mbak Bila nyen pangapunten swantenipun ragi beneh kalian sanesipun nggih ragi nglegeno nggih karakter menika dhisik rungi-rungi saiki kok dadi ngono ki ngapa to ya jenenge wong ayu akeh godane iki lho itu suaraku remuk marga dirusak kanca-kanca kuwi oh suaramu ki biyen ki asline kaya apri ngene iki ya becik kaya mbok engganden kok diapri ya meliuk-liuk ngoten niku saiki suarane wis beda ya sudah to Mas mergone selain schedule mergo ya perilaku kanca-kanca kuwi schedule-ku padat terus kanca-kanca yang ngrusak didik kedasarke saiki seneng ngudut
Kok ngurudut udute kira kena disumet to. Apa? Gak empan disumet. Udute apa? Mbah mbakone ning jaba. Kretek Cerutu popon ora ya. Wetengku kok lara ya, Pri. Kenapa? Kita agak deres-derese iki, Pri. Deres ki kudu kono. Preksano. Kupingmu. Ora nek banci kok menstruasi. Deres. Preksano kok gak pendarahan. Aku ya ngumun mula wong wedok iki nek piyai kakung nek wong wedok dandan wedok kusuwen kae ya aja didukani lek arep mernahke piye carane. Kadang fisike ya Bu pas anu psikologisnya wong ngono kan ya sensitif to, Mak. Sensitif. Mula nek wayah ngene-ngene iki biasane lagi galak-galake. Mula tak titeni anggere kuwi galak berarti lagi pas. Aku yo mbok Lah jare meteng kok deres ki piye to? kae ku ora dadi ya, Pri. Kok ra dadi kok sikile bayine jek neng kono. Mosok sikil ora ana kukune. Jempol kok nek kukune. Ayo. Ayo, Pol. Pol. Pinesu tapa Telah nulis Nandur jahe neng kalengan nyambut gawe bebarengan sing sayuk sing rumput tanah sia rati apa disantet tuh wong ya, Mas? Lah ngopo to kok disantet? Suaraku kok rembuk ngene lho, Mbok. Aku dimaksud ngene lho, Mbok nek do bersaing ki, Mbok sing bersaing Mbak Titi nek bersaing dengan karya ngono lho. Mbak Rani ya bersaing dengan karya. Aku jojo disantet wong telu iki kok suaraku dadi kok ngene, Mas. Mbak ngono iki lho. Loh, kayak sing diarah ki apa? Maksud iki mbok to, Mbok, larise Mbok ganden ora bakal ngurangi rezekiku. Larisku ora bakal ngurangi rezekine Mbok ganden. Larise Mbak Titi ora bakal kabeh wis dipilah sesuai takarannya. Lah yo kok ndadaknya kaet aku suaraku do digawe kaya ngene do disantet do didukunke. Salahku luputku apa, Mas? Luputku apa? Luputku apa, Mas? Aku karo mereka yo raja. Aku raja. Jaluk ngapura ya sungkem. Mas, mbok menawa jenenge iso maringi pepadang. Aku karo kanca-kanca iki tresno ning piwalese. Lah piye? Kaya ngono nyatane suaraku digawe elek karo kanca-kanca. Mas sekarang Oh yes Mas sekarang yang ini aku harus nek tak jak kulon pari pasen aku wong wedok krubi Pak botan pinjong mentelung kabotan Mas iya kono ku iya mbok kae solusi to Mas Aduh yo. gak ada solusi Mas aku kondo karo kanca-kancane aku tulus lahir batin ngapa dadaknya kae Garing. Piye keroak ora? Cahayu. ngono tok Cahayu. oh Mas Ora ana kok kanca penyanyi kok nyantet kowe guna-guna kowe. kok suaraku dadi remuk dadi gosok Sing salah iki kala menjengmu iki lho. Kok nyalahke wong. Nek padha-padha pengen nyantet kowe ngopo dadak digawe serak suarane. Nek nyantet kowe iki sing paling penak ki wetengmu dileboni sound system OWB setel lapa-lapa. Palapa kok ora lapa-lapa. Anjine jeduk-jeduk ngene. Lapa-lapa. Asle. Lapa-lapa. OWB iki ya Mas. Dadi aku sing berlebihan ya Mas, ora mergo kanca-kanca iki nyekait aku srek karo aku Kowe ndukun iki mau kurang jaga kesehatan. Ya ampun. Ngono. Aku mau mburu laris nganti ra tak udi ya Mas.